Piper usung kursi boloh. Wah, armadane siap. Armadane siap kursi 1000 boloh. Macer-macer boloh. Mantap, mantap, mantap. Mantap. Thank you.
Thank you.
Loh, finish kanca? Gule upo sak emplokane kaya ngene lho, Kang. Yo. Allah. Eh, berbote gule upo sak emplokane. Masa? Spek balap kanca, mantap. Rp700, 300, 1000 pas. Masuk. Tuh. Ambekane gede-gede, Mas. Mas. Ambekane senen kemis. Iya. Ngono kan sukrep kok dangel antene ya. Dire seneng met bolo-bolo. Dire wange ambekan sampe mengkis-mengkis kan sukrep pangel ra kok. Kae wis ora ambekan wis pangemdang mokok kae. Oke, Mas Heru.